Mas Andri. Mbak E digandeng, Mbak E ndi Mbak E? Mas garwane nih. Oh sing gandeng ibu, sing gandeng ibu. Wah. Iki. Juga selamat malam Pak Wakapolres Kediri. Selamat menikmati dan selamat datang. Moga-moga berkah selalu, sehat selalu. Berkahi Pak Sanjaya leh kagungan kersa miwoho dauping kang putra. Amin, amin. Pak Sanjaya menika anu nduk nih Ken. Nggih. Menika piyantune Prasojo nek nonton yang viti-vitine sampean semua sudah tahu. Judulnya apa judulnya? Sampean pitiku tahu lewat yang sampean enggak beredar sampean. Ngeri. Pak Sanjaya pare mesti liwat nih. Ngeri. Berarti sampean enggak tahu dolanan TikTok lah, sampean enggak roh. Nih kan toh? Ngerti ini duit tok. TikTok ora aruh, Facebook ora aruh. Wah, lah niki artis kok, Pak. Artis ki ora perlu TikTok kan wis di TikTok dhewe. Oh, alah niku to, Pak. Jenengan sing biasane lewat sogo ala ngeri niku to. Dan pokoknya sing barekne larang endelmu lah sirine. Cara gak endel murah sirine. Anu Pak San. Sebelum niki nembang, kula mek arep takon kalian jenengan. Jenengan iki nek ndelok vitine kaya ngono kae. Pokok wong ngerti TikTok mesti roh Pak Sanjaya. Bar pedhok Pak Prabowo, terus metuki kanca-kanca sopir-sopir ning Bungurasih. Kok ya sampean ngerti ae to? Ah, kula ya ngeri. Sapa-sapa disrawungi. Kok terus jenengan kok terus kepilut nanggap wayang kayak terus nanggap kok ming Rudi Gareng. Lah iki lho. Monggo kula ming dalang kok Blitar. Lah iki. Weh kameramene. Nek kameramene kaya ngono. Asline disuwi-suwi dolor-loro ben gak nyanyi asline. Kok winter nekane politik deh, ya ta. Lah ya to. Bah, ngeden-ngedeni malahan. Pak. Lah adalah lak tenan. Oh kowe karo aku kudu selfie no kaya Nyapa to kok tengan Silvi bareng. anu kuwi foto-foto kuwi lho apa kuwi lek ngarani. Mau ocak-ocak batune pecah. Mas aku. Nggih. Ini kan luar biasa, aja medon-medon kaya. Halo Rian Pak, halo guys. Ngeri. Nah. Ngeri. Lah padahal iki nek Kediri iki enek percil, enek jok lutuk, jok litik. Nggih. Tak lebokne grup anak buahku yang dipilih panggah Niken Salindri. Wah, Niken. Wah, nggih to Mak sing Kok dipilih. gelane Pokoke, Pak. Oh, alah yo kok. Niken kok. Mbok yo percil apa sapa ngono. Lah nggih. Lah wayange kok dalange kok kula teng napa? Lah kuwi suara terbanyak ya, tak kon milih dalang sapa. Nek Blitar ya enek nek Telungagung iki dalang sak pirang-pirang. Wah kula kan rungokno suara. Sing saged dicicil jenengan kok ngereng. Cicil bae iki wis pok ya. Nakmu barang wis tak gawa ya. Ditenono sesuk. Dicicil maksudnya ki isu awan sore bengi. Nah, ngono Pak Sanjaya iki luar biasa. Drepere Sanjaya sing HP-ne apik ndang melok nyuting. Engko sing syutingane apik tak nggene TikTok. Iki Mbak Niken iki bayare pasir pirang rit akeh lho iki. Enek 20 rit punjul. Luwih ra gelem ya. Kok 20 ya. Cara 10 rit gelem paling kirime nang Jakarta paling. Nek kirime Kediri gak doyan. Nek kirime Jakarta kan pasire regane rada larang. Rada larang. Nang Danang nang maju nang. Iki lho Mas Andre nyanyi sak lagu tok lho Bos Muda nang Danang. Nah, Mas Andre nembangin apa Mas? Nggih. Napa nyuwun lagu napa Bapak? Sing HP-ne apik nang melok maju. Nah. Kuwi nyang apa to ranggo HP kok buku tikenek iki nyang apa to kok HP. Andre nyanyi. Bapaknya tak tukang sawer ya. Lah iki. Napa lagune Pak? Lagune napa Pak? Pak San. Lagune ya napa gethuk? Aja to Pak. Sing kaitane karo manten anyar ya apa kira-kira? Oh. Sinarengan. Orang ketiga mawon. Aja Mas aku. Ini pertama dan terakhir. Lah adalah lek tenan Pak Sanjaya iki dipol-polne lek meriahne anak mergo Pak Sanjaya iki mantu iki pertama dan terakhir. Oh ngoten nggih. Mangkane tamune ya tumplek-blek kaya ngono. Iya. Terop sakmene gedene iki lho. Wong sampe padha ngadeg lho. Ha nggih. Lah nggih, alhamdulillah. Aku malah kelingan jaman aku ewuh kae tamune ya ngene iki.
rencana sing dirawuhke Pak San ki wong 3.000. Jadi undangannya Pak Sanjaya cuma 4.000. 4.000. Tapi yang datang 5.600. Oke, puji Tuhan. Hampir 6.000. Ngeri. Ngeri. Jadi karangan bunga ini juga sangat luar biasa. Dari ya Pak kan? Presiden ada, saka anu Dari elemen bawah sampai atas ada. Ngeri. Bahkan ada teman saya yang nggih. Mas Bambang dari Batu Licin Kalimantan. Loh. Itu juga temen waktu nyupir tahun 90. Ini Zaman demi, berjuang biyen. demi Tuhan ini. Nggih. Kemarin juga datang mengucapkan karang bunga. Ada PT apa itu lupa saya itu. Saking Batu Licin mriko. Batu Licin itu sekarang jadi bos batu bara. Wah iya. Ngeri. Ini ki sing diarani ngeri iki ngene iki. Jadi sama-sama nyupir di Kalimantan tahun 91. Hingga sekarang dia jaya, saya juga jaya. Waktu kita ada acara ini kita kabari dia langsung datang. Ngeri. Ya. Jadi kalau kita boleh ngomong jujur, sapine sih kok ini DE Pak Gareng. Wah iya, lah iki. Sapi ini regane 48 juta. Lah niku ngeri no lek ditukokne wong Ngeri. Sing dari DE soalnya DE wis tau jar. Oh, Anggere ngaten. kok rabi, aku tak nyumbang sapi. Iya. Lah kuwi lah. Dadi karek tuku wedhuse tok pira ni 20 apa pira wedhuse. Alhamdulillah. Sampai saiki sik turah. Pokok sukses selalu nggih Pak. Nggih. Berkah selalu buat penjenengan dan Amin. PT Andri Putra Sanjaya. Amin. Amin. Jadi kalau Pak Sanjaya mohon maaf bukan kita menyombongkan diri kalau Nggih. Pak Sanjaya itu bener kata Pak Gareng tadi, kacang tidak pernah lupa kulitnya. Nah, nggih. Jadi kita awalnya dari mana kita harus kita ingat. Nggak pernah kita berkelebihan kalau sudah ketemu pejabat, mungkin ketemu seorang Bapak Kapolda, Pak Kapolres, mungkin ketemu Pak Kapolri saja sudah Pak pernah jabatan Presiden, tangan semua. nggih. Sampai Pak Jokowi, Pak Prabowo kita sudah berjabatan tangan. Jadi ini ya yang jelas Bersyukur. kemarin banyak yang tanya itu ada undangan dari bukan undangan maaf, Nggih. ada karangan bunga ya dari Pak Presiden, dari Mas Gibran, ya toh? Nggih. Karangan bunga ya Nggih. dari Mas Kaisang. dan segala petinggi, segala penjuru, Nggih. elemen bawah sampai atas semua ngiriman karangan Wujud bunga. kepedulian terhadap PT Andri Putra Sanjaya. Jadi karangan bunga ini sudah dihitung jumlahnya 38 karangan bunga. Ada yang juga ngomong, Pak Sanjaya, iku kok karangan bunga kok ini Pak Kapolda, Mas Kaisang, Nggih. Mas Gibran, kayak Pak Prabowo, Pak Nggih. Sanjaya. Iku asli gak? Ada teman kita seorang dari PH ya, PH itu pengacara. Oh. Kemarin juga datang. Nggih. Itu asli ndak? Kalau ndak asli mending dipinggirkan. Karena apa? Takutnya nanti ada Napa? pelanggaran. Oh ngaten. Iya, kalau beliau nggak berkenan pelanggaran. Sanjaya suatu kecek, ya. Lho, nggih, Jadi no. karangan bunga itu nyon sewu. Jangankan kok karangan bunga Pak Kapolda gitu. Karangan bunga sampean gawe karangan bunga Pak Kapolsek. Pak Kapolsek nggak berkenan, sampean tuntut kena perbuatan tidak menyenangkan. Oh ngoten. Nggih. Jadi kemarin ada salah satu PH itu negur saya itu ada Pak Kapolda, ada Mas Kaisang, Mas Gibran, A1 semua. Saya tunjukkan apa ini WA dari kiriman dari sana. Nggih. Akhirnya dia itu terharu. Dari seorang Pak Sanjaya ini bakul pasir, ya toh? Nggih. Terkenal kan bakul pasir, rentalnya bego, bakul luruk. Tapi kok karangan bunga sampai datang 38 dan undangan yang Luar biasa. jelas ya toh, yang undangan kita tonjok sama undangan kita online ya Dri, apa namanya Dri? Online. Digital. Itu Digital. jumlahnya sekitar nggak sampai 4.000, tapi yang datang kemarin ada hampir 6.000. Itu bagi saya sudah luar biasa. Alhamdulillah. Saya Tepuk kemarin tangan, tepuk tangan. sempat adem panas lur, sampai kelambiku ganti kelambi ping pindho kembloh. Aku khawatir lek segoku kurang. Oh iya. Ndredeg aku. Jadi aku nyalami wong wis gak nyawang wonge, tak sawang segone terus. Jadi cara nyalami wong wis wong sing liwat sapa gak roh, tak lirik terus gone entek ora entek ora. Wedi lek Lah wong habis. gak enak bedote lho. Nggih, alhamdulillah Pak. Tenan. Sampai bolo-bolo ki ngomong sing wingi ku Mas sepurane gak iso nemoni. Yo Pak Sanjaya, sing buah ngenamu kok jane ki ndelok Gus Idam apa buah to ngono. Gus Idam ya ora enek, tapi kok sing buah ki gak enek pedote kaya ndelok Gus Idam.
Nah niki. Alhamdulillah. Pak. Ini Nah, itu sesrawungan sangat Pak. luar biasa. Nggih. Luar biasa ngeri. Jadi ngeri. yang perlu kita garis bawahi, mungkin banyak teman-teman mungkin yang kemarin menganggap Pak Jaja karangan bunga itu bikin sendiri misalnya. Iso ayo tuku karangan bunga orang ngetekne pasir sarit. Tetapi lek wonge gak trimo tekecek kenek. Dadi sampean aja pisan-pisan nggih karangan bunga atas nama Pak Lurah Sambirjo. Umpamane. Misalnya membuat karangan bunga mengucapkan misalnya ke Pak Rudi Gareng. Pak Rudi Gareng padahal Pak Lurah Sambirjo ki gak nggih karangan bunga. Kuwi nuntut iso perbuatan tidak menyenangkan. Zaman pun ngeten kok nggih. Bagi saya itu sudah luar biasa. Dan ini giliran Andre nyanyi, tapi harapan saya Andre saya pesan sama Andre. Dalam arti Andre ini dibilang perintis pewaris. Oh ngaten. Karena anak satu-satunya anak Sematawayang. Sematawayang. Iya. Jadi pesan saya sama Andre, teruskan perjalanan Bapak Andre. Karena Bapak itu dari kecil Bapak sekolah SD. Mungkin wong Swaloh ngerti kabeh lek Pas Jaja sekolah SD. Mungkin lah asli wong Swaloh ya ngerti Pak Jaja dhisik bakulan jajan. Disugi ning ember. Oh. Diubengne ngoten niku, Pak. Diubengne. Lah kene mboten. Nggih. Lho nggih napa mboten? Pak Sanjaya iki ora selamat Mbak nih kan, bakulan jajan disugi ning ember. Sekolahku SD. Masya Allah. SD lho wonge bapakku dhisik supir bis, tunggalku 6. Nggih. Bapakku cantol wedokan maneh. Dadi gak durusi anake 6 iki. Dadi bar lulus sekolah iki langsung nyugi jajan ning ember turut ning tangga-tangga kuwi. Lho iki gak selamat iki lho. Lek iki wong jaba Swaloh mesti gak percaya, tapi lek asli wong Swaloh mesti percaya. Nyipati. Oh iya iki renang. Rene diluk ya rene. Iki kanca kecilike rene diluk munggah. Iki omahe anu iki berpetung iki. Berpetung. Aku roh ya. Adan-adan. Iki nyang gerejane dhisik bareng ning gereja iki ladan-adan. Jenengmu sapa jenengmu nang ngono lenggo. Anang. Wo Mas Anang adan-adan to? Jadi ini demi Tuhan lho ya, mungkin ini ada rekan-rekan yang di luar Swaloh. Ini pastinya nggak percaya kalau Pak Jaja mantan bakulan jajan. Zaman semono jajannya 20 repis. Terus mundak dadi selawe. Getuk. Yo getuk yo enek jemblem enek mendut. Kuwi sekarang seperti ini bagi saya sudah sangat luar biasa karena kebaikan Tuhan. Mungkin sak Kabupaten Kediri lho ya. Gak enek sing perjalanan kayak Pak Sanjaya terus saiki dubah kayak ngene iki mungkin gak enek. Alhamdulillah. Nggih. Mungkin kalau perjalanannya seperti Pak Sanjaya tapi saiki panggah kere mungkin jauh kah. Tapi lek perjuangannya seperti Pak Jaya saiki terus mengalami liku-liku yang tidak apa ya, Bu? Liku-liku yang artinya tidak mudah, ya ta? Nggih. Perjuangan, Pak nih. Mari ngono ngernet truk. Lha piye lulus SD? Mbak, gak apa-apa sing nanggap aku, tak suwi-suwi gak apa-apa. Iki wong Swaloh ben ro kabeh. Ini sebuah motivasi. Generasi anak muda sekarang. Monggo los mawon, Pak. Jadi banyak ya warga Swaloh ini sering juga ngomong ke aku, Pak San anakku loh mau sekolah goro-goro sampean. Lah nyapa? Kaget aku. Nggih. Lah kok iso ngono to, Mbak? Piye? Anakku ora gelem sekolah gara-gara awakmu. Bojone kuwi lho, bojone Pak T pelekete Swaloh Kulon. Sapa jenenge kuwi, Mbak? Mbak sapa, Bu? Mbak Tris. Lah nyapa? Kowe nyapa ora gelem sekolah? Sekolah ora dadi apa? Lho Pak Sanjaya lho ora sekolah treke akeh. Itu tidak boleh lho. Nggih. Nasib itu enggak sama. Pak Sanjaya gak sekolah treke akeh. Wis jereke sapa? Ya wong tuwek-tuwek do omong. Dadi ngeri, enggak boleh ya. Jadi bagi anak-anak generasi muda sekarang kata-kata yang baik monggo ya dijalankan, kalau enggak jangan. Nggih. Kali ini sebuah apa ya? Sebuah motivasi juga Pak Sanjaya ngomong ini. Edukasi, Pak. Nggih. Bukan edukasi lagi, motivasi yang sangat dalam. Motivasi nggih. Lha gumun ya kanca-kanca kuwi ngene lho ya ceritane. Pak Gareng ngomongnya bener. Nggih. Mungkin Pak Gareng sering delok TikTokku.
Nggih. Jadi Pak Sanjaya mari berjabat tangan karo presiden, karo Pak Kapolda, mungkin karo Pak Kapolres. Mari ngono Pak Sanjaya kuwi ketemu supir-supir ning ngene bungun asih foto-foto selfie lho. Akhirnya nggih. Pak Presiden munggah TikTok, supir-supir Harapan Jaya munggah TikTok. Akhirnya apa? Ngeri judulnya. Lah itulah arti sebuah ngeri. Siap. Jadi kalau menurut saya ngerinya gini, mosok mari ketemu presiden, jabatan tangan tak unggah nih TikTok tak gini Facebook. Mari ngono ketemu supir-supir ning ngene terminal Bung Rasi tak parani tak sewaper kabeh. Bener gak, Bu? Tak unggah nih TikTok maneh. Nggih. Di Pak Sanjaya jane sapa? Gitu loh. Mari ketemu presiden, mari ngono kok ketemu karo supir-supir diunggah nih TikTok. Jadi pesan saya sama Andre dan nggak bisa lama-lama karena Mbak Niken bayar larang dari Bapak ngomong terus engko rugi aku. Pesan saya pada anakku putra mahkota atau putra semata wayang, jadi ikuti jejak Bapak, kamu harus tetap rendah hati, jangan tambah tinggi hati. Kalau kamu rendah hati, kamu tentunya akan banyak teman. Kalau kamu tinggi hati, sombong atau gimana, nanti nggak punya teman. Nggih. Itu mungkin yang dapat kami sampaikan. Semoga ini bisa menjadi motivasi rekan-rekan semua atau anak generasi anak muda sekarang. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan buat Pak Sanjaya. Perjuangan yang luar sangat biasa, membuahkan hasil yang luar biasa, Nduk Niken. Nggih, luar biasa. Yang Ini juga penak tak sawer. Kayak kok ngadeg kabeh. Oh sing dene. Nah. Nggih, alhamdulillah. Nduk ngadeg kok kabeh, Nduk. Rodok rene, Nduk. Langsung mawon. Niki Nggak napa apa-apa, Mbak Sentuh Mas juga. Andre sama Mbak Debi nyuwun lagu Sinarengan. Sinarengan. Oke. Mas Andre kersane Nah. nyanyi, nadane cowok. Video matikan dulu terus dinyalakan lagi, start dari awal. Nah, lagune Sinarengan Pak Sanjaya. Nggih. Menika pundutanipun Kang Putra Mas Andri. Coba digawek nih, Gus. Jogete sing paling penak jare saweran luwih akeh. Iya. Yo, iki Bro, melok nilai sing penak sing ndi engko disawer, sing ketoke plonga-plongo gak enek saweran. Aku tak melu biji ben sawer aku akeh. Biji, kalau api tak wene aku tak saing. Enggak diaturke tembange Sinarengan. Kusumo kandanya mangambar mawuran kuku sing tupa kang aku melun sinawang kono tinon meko kang mimba bathara pesating supeno sumusuping rasa jati pating rusak pating ketemu pindoro ping jalan ini pindoro ping jalan ini kuku sing tupo kang umlek ngrengen tiasa ngapake nanging sanget angikipi sang resikane ka putra kang anjop saking ati
paman apa wartane ing dalanake wong mati kena ngopo mati den kani ngoyo curiga tembus sing kikir akari raga badan karingan lintek Prakuta. Kula wonten timbalane ingkang dawuh Kanjeng Sinuhun Prabu Baladéwa. Mundi dawuh perintah saka Sang Begawan Yudawala. Iki dina Kapurnyata aku kudu tinanggenah ledang ana kiwa tengening pertapan aja nganti ana parang muka kang wani ngganggu ae jroning pertapan. Malah Kapurnyata Anoman uga ana kene. Ngesuaken dawuh Sinuhun. Malah mboten namung kula ning Kapurnyata putra-putra Paduka. Wiwit saking Raden Garukaca Antareja lan Antasena ugi tetingu mapan wonten ing kembang sore menika Sinuhun adalah jagat Dewa Batara. Pati twenaris para kresna sakalangkung tresnanira marang Dyapanana sinawi dadi ora mung kowe Anoman ngestaken dawuh putra-putra Pandhawa uga cetiklu dadi siswane Sang Begawan Yudawala. Ngestaken dawuh Sinuhun. Waduh, layak to layak. Kaya ngopo apuhe pendhita iki nyatani jer penjaning sun mlebu mapan jroning laladan pertapan bae. Arep ngalih ora bisa merga saka nggonku. Ora ndarbeni wujuding tata cara. Nggonku ngiwake marang Premban Begawan Yudawala. Prakuta, wonten dawuh lho. Kapurnyata iki dina ayo prek lampit prukat kimpul sapa sing gawe pertapan. Kowe lan aku sing dadi betenge. Sonya Prasangka Windriyan namung lir gumampang. Maletek mangsala buku sing sewa ulun amung lamat Nisana laku kantinen putra-putra Pandhawa Anoman. Wis baten dawuh Sinuhun. Wow.
Wirikata sang Gatotkaca kinon mapak Arga Suta Tekapira Kresna Parta manahar muji saktinira Klewo kaya golek kencana Maglam mapaning pelataran pertapan Kembang Suretu menika warnane satriya muda ing pringgondani Prabu Anom Gatotkaca sinebut Bambang Tetuko Inten Simbarjaya Sang Harimbyat Maja mundi dawuh saking Sang Begawan Yudawala ing pengangkat kinena ledang Sabiyantu Nerpati Mandura Prabu Baladewa Kaya ngagem busana jangkeparinganing Dewa Sanggar Kaca Duk rikala duwe nguni Wis saka caping Basunanda Kotang Antakusuma lan kasut padha kacremuk ingkang daya panguwasane ana udan datan kudanan ana panas datan kepanasan bisa mlethik tanpa sutang mabur tanpa lar Prangkarsa Dirgantara Sang Gatotkaca Ya cancut taliwondo cancut udari ngacincing taliwondo ngencengake bebandange suku ingkang tengen gedruk Bantala ingkang kering den balangake kebat kaya kilat kesit pindha tatit sumusuping Hima Himantaka ing kawah yakti nengge sang cabang